Cerita mini Ira-iraan Legan Ori. Anggitanipun Widawati N. Dumadaan awakku krasa pating priyang semu mrinding nalika Bu Kumara, narasumber saka Dinas Pendidikan Kabupaten, mbalang ukara pitakon ngenani pawongan sing durung nate palakrama. Ing ruangan mriki menapa wonten ingkang taksih legan ori? Ukara mau diambali makaping-kaping amarga ora ana siji-sijiya peserta pembinaan sing ngangkat tangan. Sawenehing peserta ana sing bisik-bisik, Bu Ratri, Bu Ratri. Krungu jenengku digawe caturan, aku mung meneng anteng. Sinten Pak Hudaya, guru ASN ingkang taksih legan ori? Wonten menapa mboten? Bu Kumara nyoba nelesih Pak Hudaya, kepala sekolah saka SD Kapustakan sing biyen nate ngasta kepala sekolah ana SD Kuwawung. Sekolahan papanku mulang. Wonten, Bu. Cekak aos ature Pak Hudaya karo mesem. Mbok menawi mangke wonten ingkang taksih legan ori, saged kula biyantu pados jodoh. Bu Kumara nggumujeng, saisine ruangan guyu gergeran, nanging ora tumrapku. Awakku saya ora kepenak. Tabuh rolas awan acara rampung. Aku gegancangan marani sepeda motor sing dak parkir ana sangisore wit pelem. Tas lan kotak isi snack tak lebokake jog. Banjur sepeda enggal-enggal tak gas banter ninggalake kantor Korwil. Dudu karep lan pepinginanku yen pungkasane aku kudu nampa status legan. Aku mung sakderma nglakoni jangkane pepesten kang wis ginare saka Gusti Kang Murbeng dumadi. Nganti umur 40 taun, aku isih seneng urip ijen. Aku ngrasa aman lan nyaman wae. Mbak, wingi Dek Sukesi telpon aku arep nyilih beras. Banjur dak kandhani menawa berasku ya mung kari setitik, kari rong dangan. Rosti, adi IP sing dak ngengeri, wadul. Beras nggone Yusemi pira sekilone? Takonku sinambi mbuka kulkas njupuk es teh. 12.500 sekilone, yen nggone Mbak Nunung 13.000. Sumaure Rusti. Iki ana dhuwit 130.000. Aku ngelongake dhuwit marang Rusti. Tulung tempurna beras nggone Yusemi 10 kilo. Mengko kon dadekne loro. 5 kilo kanggo sampeyan, sing 5 kilo maneh kanggo Dek Sukesi. Aku sak sedulur ana 6. Aku dilairake dhisik dhewe. Adikku kabeh wis padha mangun bale wisma. Ibuku wis suwe marak ana pangayunane Gusti. Wis mataun-taun kepungkur. Sel-sel kanker serviks ngrembaka tan binendung. Pensiunane ibu minangka guru ora cukup kanggo biaya urip lan sekolahku sak sedulur.
Gajine bapak sing awujud sawah bengkok minangka bebau desa uga isih durung bisa nutupi akèhe kabutuhan. Apa maneh sawah mau ora digarap dhewe, nanging disewakake taunan marang wong. Bapakku kurang bisa ngemonah penghasilan. Ekonomi saya morat-marit. Aku sing wektu kuwi lagi kuliah ana Surabaya, kudu bisa urip ing kahanan sing sarwa kacingkrangan. Mlaku 3 jam saka Wanakrama dununge kosku, nganti Karangmenjangan kampusku. Kabeh dak lakoni. Popo cintraka mau ora njalari semangatku nglokro. Aku tetep mbudidaya, amrih kuliahku bisa nutuk. Aku pengen enggal-enggal lulus, banjur golek pegawean supaya bisa mbiyantu bapak ngopeni adik-adikku. Nanging manungsa mung sakderma nglakoni wiramane panguripan sing wis kaaransemen dening Gusti Kang Akarya jagat. Kanthi ati ajur kajuwing-juwing, aku kudu nglilakake kuliahku cuthel tekan semester 5. Gawang-gawang isih kelingan, wengi kuwi bapak ngendika wis ora bisa mbacutake kuliahku. Panjenengane wis mider tekan ngendi-ngendi golek utangan kanggo mbayar kuliahku, ning ora ana asile babar pisan. Aku mung meneng ngrungokake kanthi eluh pating brebel. Topi sarjana saka kampus negeri kondang sing tak impekake bakal tak anggo ing adicara wisuda mengkone dumadakan mabur adoh katiup angin. Ora mung tekan semono pacoban sing kudu dak sandang. Sakwise kuliahku pedhot, adikku lanang loro, Dodo lan Dimas uga nututi pedhot sekolahe. Bapak ora bisa ngupayakake dhuwit kanggo mbayar SPP lan kos sing wis nunggak pirang-pirang wulan. Sakwise taunan nganggur ana ngomah, aku nerusake kuliah ana universitas sing laladan kabupatenku kanthi pambiyantu biaya saka kulawarga pihak ibu lan bapak. Sethithik mbaka sethithik ekonomi wiwit ana undhak-undhakan nalika aku diangkat dadi pegawai pemerintah. Kebutuhan padinan wis bisa kacukupan. Aku uga bisa asung pitulungan marang sedulur sing lagi mbutuhake. Kabeh mau bisa kelakon amarga aku urip ijen, ora anak ora bojo. Ora ana sing dadi sesangganku, ora ana sing ngalang-alangi anggonku nggawe keputusan ing bab apa wae sing ana gandeng cenenge karo dhuwit. Saumpama aku ginaris omah-omah, tak kira ora bakal bisa ngrengkuh lan mbiyantu sedulur-sedulurku kaya dene wektu iki. Bali saka makarya, omah katon sepi. Alon-alon dak buka lawang ngarep sing ora kakunci. Keprungu swara sambat saka kamare bapak. Aduh. Aku nerusake laku menyang kamarku. Rusti gita-gita mrepeki saka arah pawon. Mbak, bapak kawit mau sambat wae. Jarene sikile krasa linu kabeh. Lara menawa digawe mlaku. Aku meneng sedhela. Pancen bapak kuwi ora nggatekake pituture dokter. Wis sepuh kudune nyuda panganan sing marakake kolesterol. Kayata goreng-gorengan, santen, lemak lan liya-liyane. Nanging bapak malah kerep nukoni jajan gorengan
sing saben esuk liwat ana ngarep omah. "Iya, mengko sore ben diterke Bustomi priksa kesehatan menyang dokter Saiful," semaurku. Aku, Bustomi lan Rusti sing manggon sak omah kudu tansah sabar ngadepi bapak saben dinane. Wong tuwa mung kari siji, senajan to kadang kala nganyelake ning kudu tansah bisa ngalah lan sabar. Dieman-eman kaya dene petetan, kena kanggo sawang-sawangan. Kelingan kandhane Ina nalika semono nuju bapak lagi duka, bantingi barang-barang merga ora nemokake entong nalika arep imbuh sega. Tembung legan ori wis kelangan kasektene. Ora kuwawa ngreridu rasa pangrasaku maneh. Malah tembung kuwi saya mimbuhi kekuatanku kanggo mikul sakabehing beban sing dumadi ana panguripanku. Ya merga statusku minangka legan ori iki, aku bisa nindakake saliring bab sing bisa aweh rasa gumbira, kamareman lan kabagyan tanpa ana sing ngalang-alangi. Sing paling becik pancen kudu tansah sumarah lan sumedya nglakoni apa wae sing wis ginarisake dening Gusti. Gusti luwih pirsa status apa sing paling cocok kanggo kita. Legan ori, legan apa dene mangun Bale Wisma. Kabeh wis pinilih ngemban status selaras karo kabisan lan kasanggupane kanggo ngecakake status-status mau.